Sanipun para jamaah setuju. Sanipun datang, sanipun suruh ukat. Sanipun sangat berhubungan ukat dan setuju. Sanipun ubahsan, alhamdulillah. Begitu ukat. Sanipun ubahsan. Berkait datang setuju dengan semua rambu. Sehingga rumput buku-buku bayi dan meninggal dan patah. Itu pautan mungkin-mungkin dan sakit nyawa. Nabi kera sakit mungkin-mungkin yang paling ini tinggal pada di sana. Amin. Seluruh kibari nama panjang umur. Amin. Serkat mibadah. Amin. Kandai istiqomah. Amin. Husnul khotimah. Amin. Ketengung setuju anggota PNI, seluruh anggota Polri dan semeragu maturuh. Tahun pun tinggi. Berkah dan di jagat negara ini paling ada tentang kuyuk hukum sayik saya bopoyo binarinya no balikatun datut balikatun berjibah walaupun wabus Allahumma amin. Berorangu jamaah yang kula hormati, kesanipun beten pengetan ini pun gagas laras kesan beten jagat dunia ini, kesanipun beten pengetan ini pun lampah kedah-kedah yang bundi kita waktu lamawan datang jauhi pun Allah mengenal Quran. Alhamdulillah ini syaitan yang rajim kita lakukan itu yang belum bertentu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kusya Allah tabun yang surah astro jalikin mawan sekawas sipun. Ingsun orang ni tahakit jin, orang ni tahakit menungso kecoba supaya kakit mau bodoh ngulo marang ingsun. Apa sih pun menepung Allah sambun maringi ketegasan wong urip ning dunya sik jin sik menungso apa tujuane. Boten wonten tujuan sanes gesang menika kejawi namung ngawula dhateng Gusti Allah. Ngawula niku no ngawulan iku derek perintai, netepi perintai, ngelampai perintai, netepi sedoyo ingkang dipun awis kata ingkang dipun larang. Niki pernah urip ning dunya niki mung niki mboten-mboten sama sipun. Tujuan utami ngawulo datang Allah sing nyambut gambar wonten pesabinan ini tentu derek dawuh pun Allah gak pilih menaik sampun dimugi wonten ini sapi pun ini sopi pun ini ketanya dalam yang betul-betul kaum du'afa miskin fukoro ingkang dagang ingin ngerti ingkang tetanggi tetanggan kali tanggi sederek
Matani kalian rindah kesamuan. Ini sudah derek neketi aturan Toto agama yang kapan pun pernah kendini Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun iku mawan dan Gusti Allah kula penjelas mas ini tugas dados tiyang mboten gadah ani tugase karek sabar nrimo ora maido ora gesah ora ger dados mbok pilih Gusti Allah maring kula penjelas ya dados tiyang ingkang sugih iki tugasipun utami syukur ngetinggalkan tumbuhnya dengan Allah lan keraus pilih setuju kalau wau Allah Gusti Allah ikan pahli kulo penjenengan setuju tiang sak ngalam dunia wujud sekalipnya terus binjing diamat jaman nalikan itu sih wadun alam ikan pun sebat alam arwah kalau pun tentu letasirat di waktu-waktu uang pun kulo sang ini gue kiri rumah kok ya nusin ya jenek pun penyakit itu seorang kena jara buka ini yang mungkin kesani pun mawen mungkin ditugas jadi uang loro ya kere sabar ya muka-muka paringono kelesan Allahumma balik ke kulung penjelas dua tiang sak ngalam dunia kesewa dan ngalam yang pun sebat alam arwah terus ya Allah tahu alas tubi robbikum kalu rana atas ibu menopong terus ya Allah ngeter dateng soya Allah menikah pendamu opo ingsun duduk pengiran nirong jawab ikulo penjelas doyo tase wonten alam arwah inggih Gusti penjenengan estu pengiran kulo sesembahan kulo zat ingkang kedah kulo sedoyo kawula. Nah niki naminipun iman, iman niki lajeng supados dipun jadi lajeng arwah kalau pun anda pakai wonten jagat royo tengalam dunia niku dipunsan dari warga jasad kali taksi kita jadi amanah ingin mending iman kalau mau gerumang sani ngakoni yakin nek Gusti Allah pengirani diandap keteng dunia kata ribet kata ibaratipun upami iman niko sakit pun rupi akan kandas dengan sentera dari lampu neprok ketapun cepong ikan di saes itu ampun ngantos dawah sungguh pilih wonten angin ingkang agen ingkang cinten datus akan mati laku atau jenini ibejah kedatipun ada niki iman teng ati niki kadang kawisipun nggih surut kadang ugi tambah ningali dateng kawon tenang menika menika supados dipun teto ngantos dumugi wangsul dateng swarga mali nek mboten lulus nggih kepleset ing neraka nek lulus alhamdulillah minyak dumugi swarga Allahumma amin. Wong niki mawon wontenipun perkawis teng donya mung kangge ngobah-ngobahke lampu niki kangge cobi mawon kula jenengan sedaya lenyek keli lampu niki le iman niki kadang kawisipun tiyang menika sampun pun mung dening tiyang sepuh nggih dipun wicah lagoko toto agoko ning punipun dumugi dewasa pun wayahe umah-umah delalah kepencut karo wong wadon sing agamane ora padha kanggo imanipun mawon iya menawa boten menawi imanipun kudu
pun kesaru kalian begane wong wedok sing dianggap mencut kene iki lah akhire nggih pecah. Jadi kepleset akhirnya betul dumugi wonten ing swarga bare. Kalau betipun melampah dateng akhirat ini imbeto iman ini di pinter-pinter jokci ya seneng-seneng nih sembahyang jamaah ya seneng-seneng nih gerumok ke wawasan-wawasan Al-Quran delalah wonten sobi bawang kan gatus akan manah menyerah jok kadang sok tapi geter seneng-senenge omah-omah tidak mangkat ngaji didongengi poro nabi poro rasul jaman semantun kacang kawis ini ini wonten mawon coba sing dadek ke lajeng ngantos ngibadah kaitan wis ora mangkat jamaah meneh wis ora pengen ngrumokke mau sambil Al-Qur'an mana? Anak ni mau ngelamun getun di perkara sini langsing wis orang no. Kadang-kadang semua ngarep-ngarep perkara sing diringkan tenan dugi niku mawon gih ngentak nelas ke perdan. Niki lecok ini dia kesan tentunya. Wis alik cilik mondo diulang aku mau wong urip. Kudu aja udul agama ini berdati apa buka ajaran sing piye aja nganti udul mergo iki minangka tali ning iman ning wonten bapak wis aja wis dadi wong alim berdati kiai akhire malah tabrakan padha kiai sing kene kiai sing ono kiai melok sing di bingung sing bingung ya wong-wong ini kaya kulon jenengan ya milo orang-orang mau jamaah sedaya yang kulon hormati ngingeti datang tujuan kesan kalau mau ya meniko ngamulo tenggus ya Allah kawulo kawulo niku budak-budak niku tiang ingkang kedah derek nopo mawon ingkang dados kersanipun sayyidi juragane iki sing gagah yes. Gusti Allah Maha Kuwas, Gusti Allah Maha Welas, Gusti Allah Maha Sugih. Nek umpam menengah ulang balik Gusti Allah iki kok rasane kok durung tekan, rasane kok durung isik mangu-mangu sing di mamangi apa ini. Apa kuatir kiri? Apa kuatir orang kepenak uripe? Ngantek rasane mangu-mangu. Jaman nek pun kaya ngetenik, wonten pun tiang kata sing ketinggal gembregut le sandangi badan itu saestu sing kathah mboten kok ngawula teng Allah ning mung nuruti senenge diri sik sembahyang sik maca Quran sik maca selawat sik ngalem-ngalem Kanjeng Nabi sik ngalem-ngalem niku sami mawon niate mboten kok ngawula teng Gusti Allah ning mung nuruti senenge dhewe. Agama niku sami Gusti Allah. Agama minangka cecolok ibaratipun lampu ndadekke jagat iki padhang. Nek jagat iki padhang mesti ruh, nek iki jegong, iki gumuk, iki ri, iki beleng, iki watu, iki jenang, iki gemblong. Niku kudu ruh padhang. Nek jaman saniki niku wong nganggo agama jaring gelar agama, nek kok ora weruh
orang ono padang ni cakap. Isik peteng nyatane pirang-pirang wong sing ora iso jenenge dising sae dising pun dising sae pun dising awak timprok kabeh bareng. Ibaratnya nek umpamane agama iku dadi payung kudune dadi adem kanggone wong urip ning jagat iki. Ning kenapa wong sing rumangsa ning gelar agama kok jagate panas, akeh tawuran, akeh wong gelut, padu-padu don, alo-alonan, iki asline piye? Nandake nek ning gelar agama saestu dereng lemes. Senajan kita wis sembayang ning masjid nek bengi tangi wiridan ning durung bisa ngrasakake le ngawulo ning pengiran. Wong cedak mbek wong suki mbek menungso sing suki mbek menungso sing apian mbek menungso sing ngapur niku pun aja mbek puwel. Wong jejer, wong cedak kali tiang sing suki loman ngapuronan apian ngapuronan apian apa meneh melasan orang egonan niku pun menang ayam kurang menang ayam ya apa nek wong cedak mbek Gusti Allah. Gusti Allah niku sifatnya Ar-Rahman Ar-Rahim. Gusti Allah menika ngapuronan. Gusti Allah niku lumo terus jajan aku kok orang bahasa ingin kok orang iso mikir kok wong cedak mbek Gusti Allah kok rodo mama. Ini moro ning pangeran niku kok ora le atur-atur. Ini moro ning pangeran niku ana nemu ngarep gelsah matur ki perkasa. Aja ning dunya iki rekoso, aja ning dunya iki peteng, aning dunya iku pancen loro, aning dunya iku pancen rumah. Rasa kaget tangkem. Mit biyen ki ngoten iki. Nabi Allah Adam alaihi salam. Dipun dawuhaken wonten jagan dunya niki lajeng kagungan kathah putra. Gara-gara rebutan tujuh akhirin dulur matanis dulurin geger ngawin bian ngantek nginjing kiamat ini lho bosan buatan sadi gagas temen-temen rekoson nih inon nih nelong sana urib buatan nanteng beda wong ni suargo nuwayai kok. Apa kita nak miskin kita umpama nih ya Allah Gusti kula nyuwun mugi paring nanggen kula kesambung dunia sukses. Apa kira cukup? Wong umpama nih sukses niku mengke sementara umur kare 2 tahun. Ginopo. Bila nanti saleh salam nanti ngendika ngeten nek sak dunya iki mbekmu dhewe gak apa-apa. Ana ning minggu apa nek kowe mati? Mula sing penting. Payung agama kudune iso gawe adem ing jagat. Gawe cecolok ing jagat dadi padhang ing jagat. Nek ngono wong saiki sing rumangsane wis lakoni agama iki bedhering. Wong dadi sumat mawon ngurung-murung payung yang ngomong digawa mawon buatan digerakke buatan digarke ya Allah ngono kok wis pede rumah sana wis karo miglik-miglik ning lambe swarga
Kula para jamaah sedayan kula hormati. Nek umpamane mboten wonten bejane urip ning alam donya niki ora dadi wong sing kaya kancane, kaya tanggane, kaya dulure, mboten apa. Ugi kula njenengan sedaya saestu anggenipun sumuyut dhateng sanipun Allah. Ora kurang bejane wong kere ning atine sumuyut nang Allah. Ora kurang bejane wong sing diina diolo-olo. Uga atine mapan ning pangeran. Cecaket kali pangeran. Nggih. Sayyidina Hasan menurut trios ingkang kula pireng sedo. Kenging racun Sayyidina Husain sedo pun berjoyo kalian mensah politik ipun ngantos pun tigas jantan ipun boten kurang mulyane ora kurang bejane mergo ati manah niki isik jejek tetek imanipun Allah saya mulya saya luhur uang sing kurek tebak coba ning atine jejek kekeh kukuh imani nang Gusti Allah. Apa kira nek umpamane awakmu iku wis duwe rumangsa deres Quran, deres ngaji sing mempeng sembahyang ora tau ketok. Apa kira-kira duwe? Duwe rasa ya kudu penak urip, ya kudu slamet, ya kudu ra ono sing wani, kudu ra ono sing anu, ya kudu ra kuwat. Sing gawe aturan sapa? Sing gawe aturan ora mbahmu, ora pak. Sing gawe aturan Gusti Allah. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sahabat sing paling caket kali kadinek. Niku wonten trios sedanipun nggih diracun. Namung sebenaripun wonten ingkang ngendika gerah saking kangene kali Kanjeng Nabi. Dinanipun sahabat Umar. Piyantun ingkang dileng dening Gusti Rasul. Nek kira Umar niku kok mlaku ning dalan kok dongi setan arep mentuku ora sida golek darah liyane setan. Niku nggih dipun pecah itu ya Sayyidina Utsman niku akhirnya dipun keruput kali kaum yang pun sebab kaum kewargi yang langit piantun-piantun yang kan kecewa soal politik Sayyidina Utsman niki yang pun sebab di Nuraini awet dadus mantukani nanti kapan-kapan sahabat Kanjeng Nabi, mantune Kanjeng Nabi. Nalika dipun berjaya nembe maos Al-Qur'an. Dorajajal. Namung ngingaten, ora kurang bejane wong sing senajan nasibe lahire. Ora kepenak nelongso. Nang ikut kekeh adini nang Gusti Sayyidina Ali. Nggih, sami. Malah saya tak kesakan luhur ibu. Orang piatun-piatun sugeng ibu kebak petnah kebak balak kebak perkara ning kekeh imane mboten pecah kembali sakit minjing kembangsan kali Kanjeng. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya
panggenten suwarko ya tujuan asli neopon itu akhirnya ning dunia kebungan selak di arep gawah garap sawah semuanya selak di arep bangun sing opo lansak itu pingin caranya gue bisa nyeneng ke pingin sing iso gawe lego pingin sing iso gawe bunga lali tujuan. Uang urip ning dunia iki ora kon seneng, ora kon golek seneng, ora kon golek lego, ora kon golek bunga. Kon ngomong iman ning ati niki. Aja nganti mati nganti tekan mati. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Seneng sing sepiro sing mbok golek. Lego sing sepiro sing mbok angenan. Ngentek ke wektu, ngentek ke hati. Tujuane malah ora netepi nang gawe. Gusti Allah leku tujuke hati le kanggonan iman iki. Nek wis kadung entek wektune urip pindho wis gak iso bali. Ana golek opo? Umurmu ana watese. Umur ana watese. Bocah iki aja mung umur. Lare niku lahir nyenengke. Makne seneng, pakne seneng, kangne seneng, lekne seneng, pakdine seneng, tanggane seneng, dulure seneng. Dadi rojo, bocah. Ngarang rojo sakarepe dhewe, ora ana wong nyeneni. Ngising ning kasur, bocah diseneni. Mangane didulang. Atus didusi, sandangan digos, nangis dileng, digol, jadi rojo, ini baru dang. Sekedar malah kita kali tahun, digang tahun, awang tahun, gangsal tahun, pun kita berdansangin ini. Sekolah
sekolah. Bon iki pun mulai lengser saya mulai jadi rojo. Bon ditong, bon dikongkon, bon disenai ini. Esok ada di rojo mana? Kena pun sekolah sebagai daerah. Niki pun ninggal ke Malik. Mongso-mongso lari-lari kalau wano. Wes upet pikiran era mikir wano-wano. Nanti ini gak kepilot karo mbok sopo. Istri nombongi hitungan is kuih. Kacau seteng aku liat ini moh. Nggak orang tahu mikir apa-apa. Niki boten dangu. Nanti terus rapi, newis rapi. Pikirannya pun numplak kabeh nih urusan omah-omah. Ibujur nih, mertua nih, anak nih, lancar gitu. Wis ra mikir pengiran, ra mikir swarga, ra mikir napa, ra wis. Niku mugi sampeyan mawon. Niki nggih boten dangu. Mugi lari pun ageng. Mikir anak iku kudu sekolah, mikir anak iku kudu nyambut gawe, mikir anak iku lati. Wis tuwa. Nek pun tuwa niki nggih boten dangu malih. Bah, kenapa nyewon jambi awet kapan aku dobel jamu simbok itu sakit di rumah sakit nyewis toh kok malah kulitnya tombo wong nengkono kimer tombo nyewon toyo nyewon toyo. Ya wis ngene wae yo. Ditulake bareng-bareng muga-muga liper tombo diparingi ana kasil Allahumma. Amin. Lah nek omong maning ngantekan omah mung urip meneh ngono. Iki mboten dah. Umur ana batas ya. Omong sono ten batas. Jur kapan lek arep seneng urip. Sepiro sing diperlokke kanggo nyeneng ke hatimu, nggo nglegake atimu, nggo mbegerke pikiranmu. Dunyo sepiro, dunyo sak piro, sing piye aku tak takon. Njur koyok sopo. Kowe pengin koyok sopo. Sing sugih koyok korum, sing si ambles ngantek kiamat. Apa dadi bakal dhuwur sing gagah perkoso ratusan tahun rada umpani ke peron. Aku tak takon pengen koyok sopo. Niki dikandani terus saat ini di binura mungah-mungah benti. Orang nono alane wong dele-elek wong gerawake ora ono. Orang nono cacate wong sing dicacat wong bendino senajan uger awake ora cacat. Orang sanggup menitangkem ngeceh-ngeceh utak ngeles kadung setrok mula sing penting tujuan awal niki digawa terus dilingi terus yaiku iman nang Allah bisa ngantek surut senajan urip kadang kali ini perjalanan niku nukat tuwes ledek nyambut-nyambut ini aja ngantek mati namun kadang kalah di depan kita cukup enak dalam ini lurus kenceng roto padang ini orang nudan ini betul-betul bagi kadang perjalanan wadun angin ageng sangat. Iki hati iki lek ngandel mek pengiran lek seneng mek pengiran ojo ngandek susut ojo ngandek surut iki sing penting tujuan yang urip
bojo ora penting, anak ora penting, wong tuwa ora penting, tangga ora penting, kanca ora penting. Ora ana sing penting. Sing penting niki ati iso ngantek susut le seneng nek pengiran. Carane seneng karo Kanjeng. Nah. Iki mungkin mawon kurang jenengan sedaya. Wilujengnya. Gusti Rasul ngantos pun dawaken dening Allah. Azizun alaihi ma anittum, hadisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Rausih nek kan Nabi nyawang dateng umat niki mboten mentono rausih kudu gawa iman ning perjalanan werna-werna sing banjir bandang sing angin lesut sing udan terus bledek nyambet-nyambet sing peteng dadek tengah bumi rasane melas kadinan. Mungkin-mungkin mau orang yang gulakan setelah yang berbicara. Orang-orang yang nyenangkan yang dunia ini dicoba pengiran. Senang di anak. Ini sekedap bagi sak. Tuan-tuan Magdalit yang menggawin gosong di hati. Senang di bucu buat tetapku. Nangge wonten megane gawe mangkel medekel gawe rotok ngaten. Nemen kali tiang kali tangki kali rencang wonten mawon nangge wonten megane gawe pegel gawe kaku. Mila wonten-wonten bali. Kicawi namung serono nyaket mana nih kita dengan Allah, insya Allah wilujeng Allahumma. Ora kurang cilakane wong sing ning dunya sugih pangkate dhuwur ning babar pisan ora iman. Boten nonton mulyane wong sing penak uripe dhuwite triliunan ning dunya ning maksiat. Mugi-mugi kula njenengan sedaya wilujeng. Ya Allah, ya Rahman, ya santren bledrak salah pangan kebek ngantek meludak nyeneng ini niki urusan dunia niki buat nenten apa-apa kon kalau mpomo nih kalau dati kiai kiai pondok ngomong santri orang ming ewon jutaan bisa buat nenten apa-apa buat nanti jawa mati.
sing digawa mung senenge ati niki ning Gusti Allah. Nek cara kula tak gawe ringkes mawon. Besok ning akhirat sing ditakokke ora ngamalmu sepira, le senengmu mbek pangeran iki sepira. Mungkin-mungkin mawan dulu penjelas saya sakit sekar kawan tenang ngantin menik milo urek urasa tindak genggung kekira lo matur kawan tenang zaman senik ini kata poro sepuh, poro kiai poro ngulomo melok kekiran apapun alasannya mboten prayogi mboten kenggel kemahuan maki lak lerut kiapa mboten waten napa-napa mungkin-mungkin mohon kula jenengan sedaya mana niki saged pinaringan wonten padang kangge amin. Iskewi terus Quran mawon sing kira-kira ayate paham maknane di bulan bareng iki. Contohne arek terus Quran itu bedai kon moco mergo gen ngerti maknane. Nek wis ngerti maknane yo ben genah perintahe opo anjur kudu dilakoni niku kok. Mulane nggih maca ayat sing kira-kira wae dhewe rada paham. Bismillahirrahmanirrahim misal Bapak. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اذْكُرُوا اللَّهَ ذِكْرًا كَثِيرًا وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا Pulang kepada niki perintah Gusti Allah kula jenengan sedaya kon akeh nyebut lan eling nang Gusti Allah esuk sore aja lali tasbih nang Gusti pun niku niki tidak ada manfaat. Aku sempat deket loh. Senajan itu kita api, kita api. Nih, besok kadang sore cukup-cukup. Wih, anak masjid iso maca Quran. Cita suhu. Ini kok bisa maca Quran? Ajak gak ya? Itu yang lebus warga apa? Pejitih, dapurmu rokok lah anda. Dan ini yang memenuhi kula matur aja mungkin oh, maca Quran di alang-alangi apa gue mau ngedan itu panjang agak repot banget Yaris sing waras ngalah. Wayah maghrib niku cedak masjid mriki masjid mriko adzan bareng sepekeran kabeh. Sing jawab bingung. Allahu akbar. Wis tekan hayya shalah. Allah akbar, Allah akbar, bulan-bulan itu hidungnya dikaki, kan dedek, ano, apa, dibentuk panitia. Panitia adzan. Nek misalnya singgah speaker masjid jamek, sing liyane gak usah speakeran. Mung cukup gen kroso, wong sing kiwa tengene iku, nek iki wis wayahe sembahyang. Peduh. Kutun mawon, kian laras mungkin deh. Kondur perang aja nabi apian. Keri keri, kini mes rampung ngarep dulu. Allah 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 Allah.
gaji dipanen yang di asem ya. Ini kok ndak ramukan aku ibadah kok koyongan ini bentuk ibadah ini mboten enten sing mboten penak dirasake iki ono ibadah kok ora penak berarti ora bener carane. Sampeyan niku numpak sepeda motor anyar apa kuwi enmek apa kuwi pomo wis anyar kabeh bosok ditumpak itu ora penak melihat rono melihat rene oh bulane bane ucul mesti ono sing salah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Penak. Ringan di orang penak mesti ada sesuatu. Gula itu. Wong suwan bek Gusti Allah itu mesti kuduanya. Kau tak kira contoh, zaman dia susah buat mikir apa, buat soal utang apa, buat soal kekiran apa, buat soal apa mana yang kerasa ke apa. Sedih, buat angel diatasi sedih. Dia angen-angen seneng, wis angel. Dia nonton bal, wis ora nyaut. Dia nonton konser, wis ora mikir. Ini gucu-gucu kok ono kabar. Besok Pak Presiden meteko langsung lap. Wah, weh, mesti hilang nggak besus aja. Besus aku memaket ini sembahyang ni kulak suara Gusti Allah. Mesti ni kudu le seneng lah. Timbangan esuan gede Pak Presiden, Presiden lah. Sing nguripi, sing gawe waras, sing ngingoni aw ya ono ya ini gawe selamat. Lansak tidur kok orang kan sembahyang saya ngelamun malah ini mumah-mumah ono wong sembahyang nangis dreweran ono wong maca Quran nangis dreweran orang nangisi pengiran ning nangisi nang awake dhewe. Ternyata orang nangis mbek pangeran kok. Mbok nangis ya awake aku kok koyo ngene. Sing kae kok ngono piye ngono. Sampeyane bendino ping 50 iki sik goblok. Mbok nganti umut. Lah iya wis koyo ngene. Ya Allah. Kulo nate, kulo tak cerita mengenai sah kulo ni. Wonten wayahipun Kanjeng Rasul niku diwaduli ngeta. Jenengan niku terus di badan ini kok terus anu ada bener si ngomong kuih ya. Jadi ya ini umpamanya ada ngomong sing cara lumrahin gak bisa serik gak bisa makan gak bisa medek ini ngerti ini dan asli ini betul perlu dirasakan kok orang mati malah rugi diri. Mulanya saat dunia itu ternyata niku sing paling ora kenang masalah niku wong sing ora mikir wong mung yo ora patek kepenak sebutane mawon wong edan
Wong edan itu diolak ke edan di meneng nama. Oh edan ini badan apa? Ini badan serik ya. Malah guyu hati ini gini dapur mesti edan. Ini mesti lak ke apa? Kok nganti udah diolak-olak ini badan apa? No. Akhirnya waras. Kimi-kimi wan setuju pindah dengan Nabi Lutfi. Amin. Salli wa sallim da iman ala Ahmad. Salli wa sallim. Kesan zaman yang pun koyok ngerti niki gulai kiai sing genah angel, gulai guru sing genah angel, gulai tuntutan tuntunan sing bener nggih angelnya itu banyak nggih repot. Lo ngoten nggih anak di pondok ini malah digawe perkara karo kiai ini. Ini yang dipilih-pilih. Mula saya mengikuti takon anak ya piye mondok nih. Jadi ternyata ya, jeluk celu ingat kan gitu. Ini ternyata aku tuh milih kok. Mungkin kok angger kiai mesti genah itu buat, angger guru genah buat. Ina, dia cobi ni mawan bilang dulu mungkin. Nek dalu undung ya Allah mugi kula warga kula anak-anak kula paring ono slamet. Niki penting. Sesanipun kangge jagani mugi-mugi teng pundi mawon warga lan lare-lare tansah tansah jagi dening Allah mboten ngantos keperangkap. Lebet tenggane situasi sing mboten sae kados sing kang waktu raden kala wau. Kudu saged ndonga. Ora mung jamaah sedulur kang mungkin iki kados mboten ketemu napa saged kados tambel buta. Yen nek kula awake kula jenengan wis urip ning alam kono dan jaga ke konco rukaruan kelingan jaga ke wong tua iskodet dini wisorawno jaga ke bucu rukaruan kelingan berkebian nalikan ibu ipeng yang gelo gelo kira-kira isi ono sing diharap-harap nek anak edadi anak sing genah. Ya undung ngasih bejo kemayangan kanjeng wong jenis mati anak isoleh jelenggung orang manis dungas di wong tua nyewut ke ngakuro ning akhirat mulia besok melebu nangsu bejo kemayangan gong sing wis mati anak isoleh gelem donga ora lali dongake wong tuwa nyuwun ke ngapura ning akhirat mulyo besok
Pantes gue balesan ke jobo suwar mata kaji kape bahaya itu sani pun sakit nagat katnya nopo sani lepus wargo ya bahaya anu ulangi won kadanu sani pun sakit waras mali bagi pelajar ibadah sing setia ya. Ternyata wong sing dong ibadah ini umumnya puluh rambut gue seneng biar pengiran seneng biar suarga nih seneng biar opai gue tak takkan biar sambian umaman sambian duit bucu ngaku seneng biar sambian ini ternyata nih umaman kira orang dikai belonjo kira orang dikai duit terus aku seneng borak seneng. Umpamane Gusti Allah niku mboten ganjar wong maca Quran, orang ganjar wong sembahyang, orang ganjar wong maca selawat, ngono do selawat ora. Do sembahyang ora. Bajingan. Wis dingono yahono yahmini diurip ning dunya minangka rahmating pengiran ngono mangkat jamaah iku yo mikir ganjaran kowe nyaur nikmat sing wingi urung ketuk urung ketuk wis mikir ana ba gege ayen pripun male iki yen takut-takut bajingan. Ya, yes, penting lah. Mungkin barengan selamat malam. Ya, mau kok teganin? Tuh ngaku seneng be pangeran, kok ternyata sih bisa menyurat pangeran. Opai. Tuh niku nak dongin nak seneng niku ramah diopai. Emang mantak kok dari ni gampang. Mending betul main ramah. Biar rumah kerupuk asal sama di rumah kerupuk ini kucingnya kok sama zaman saya itu orang nobel kimukima won paling selamat deh pulau naik nanti umpama nih urip ning dunya kok rasane ningati ini ku buka, ningati ini ku rasanya gerak, ningati ini ku rasanya gelo, rasanya ora benak, nelongso, nekoso akan jadi salah buat ini. Mugi-mugi mawon paling ini di dunia buat ngerasa mikir singur-nor sesuk amali dhewe sing tanggung jawab awake dhewe, awake dhewe sing tanggung jawab awake dhewe. Ora jaga sapa-sapa. Wis gak usah melok padu. Wong meneh perkara penting, nggih. Dhumwa matur selamat minangka rasa seneng nek kanjeng Nabi. Kula rasa ning ros
kerasa hati nek wis seneng nek kanjeng Nabi. Aku seneng nek kanjeng Nabi ora mergo kepengin aku sesuk bareng mlebu swarga. Kok upamane aku sesuk kene neraka bisa. Aku ora iso mugut lek aku seneng nek kanjeng Nabi. Mergo panjenengan kanjeng Nabi ki wong wong sing sae. Wis sak mesti lan sak kudune sak wajibe kula jenengan seneng. Senajan awake dhewe sesuk nang neraka aja nganti pedhot le seneng nek kanjeng Nabi. Seneng nek pengiran nek kudu kaya ngono. Moga Gusti Allah niku moho welas, moho asih, bijaksana, adil. Niki lak ora sah dikomando kudune ati wis kudu seneng. Mula seneng mbek Gusti Allah senajan akhire digok kene neraka. Mboten apa. Waduh, polangan dhuwur iki. Sudah dhuwur-dhuwur mulai gendeng ape. Ya wis ngene wae. Wiridan surat Waqiah. Para subuh dia cekake insyaallah berkahi dibarengi uripe kecukupan Allahumma amin. Uya tatam kok umpama kula niku iso bedhe nomer tak kira sampe tuku kabeh termasuk kula. Tahu sama ini kucingan kan? Ya Allah, ya istimewa tu dalam mawar gitu. Jadi, apa nerasa gagah? Kalau tipi orang yang tipi ni pakai wong batu, sudah melo-melo batu, kepo ya tipi. Perlu tidur lah ya, semangat ngaji.